Niwangsup menapa dinluwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubanara. Ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake gugup gagap sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Lho niki diwaji. Sesembahan kula, pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuning Ndarawati. Wantar sabda pangandika paduka amiji dhateng abdipun Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuning Ndarawati. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata ragiting negara ing Ndarawati. Kakang Pati Udawa, maradhyake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti ing karembit Kakang Pati Udawa. Menawi paduka ndang bab tata rakiting praja, sadaya mboten badhe nguciwani. Para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa duwe negaring Ndarawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegeladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka, mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan rembuk kasawurna putung sumangga kabandhemna sesembahan kula ing Ndarawati. Kakang Pati Udawa, pakaryaning utama tindakna selawase lan prayogakna nggira ngadhep ana ing ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan, namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ing Ndarawati sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba sepadha-padha. Tatenan sanggan ingkang padha anggantung siba. Jeneng ingsun dya mbabarake wigati ning pasewakan Kakang Pati Udawa. Lho iki. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Sembahan kula sinuwun Prabu Ndarawati. Nun mangke Kaka Prabu dereng sawetawis dang ora wujeng ngandika Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Rayi para ing Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawapada paduka Kanjeng Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa. Sesembahan kula Kaka Prabu ing Mandura. Jagat wasisaning Ubanara wayah Bathara jagat Padhe Indra Jaladewaku. Ya. Yayi Prabu. Ngaturake pasegan tumraping pun Kakang wis tak tambah karya bombong birawaning penggalipun Kakang. Ora liwat kosok balinipun Kakang kepareng ngaturake pudyastawaning pun Kakang Tampanana Kresna. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah Kaka Prabu. Ya, Yai Prabu. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing praja Ndarawati dina samengko iki. Yai Prabu Ndawaraka. Nun amit pasang kaliman tabi tinebena ing ladone Demawahing Tawang Towang po. Nadyan ingkang putra pun Samba kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Prabu Mandura. Anak hanung hanindita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Samba, ya. Ndak tampa ngabekti kelawan wakmu ing Mandura. Pangestuning wong tuwa Tampanana Kusuma Kilatmaka. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kanjeng Prabu. Ya, Samba kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning wong tuwamu ing Mandura ning praja Ndarawati dina samengko iki. Anakku lanang Samba. Kaka Prabu. Nadyan ingkang rayi karep berujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Mandura sesembahan kula. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki ndak tampa. Siadi ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Warsniwira. Kula mendingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah Kaka Prabu sembahan kula ing Mandura. Ya, Setyaki kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ana ing praja Ndarawati. Nadyaning abdi kepatihan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji ing Mandura. Sesembahan kula Tiyang Agung Baladewa kula ngaturaken sembah Kakang Pati Udawa. Ihi kasinggihan makaten. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Yen to peranganing para nayaka Punggawa Ndarawati padha atur bekti kawan panjenengan ingsun.
Luwe-luwe Yayi Prabu Kresna ngaturke bekti kalawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega legawaning ati. Nanging yen Kakang Udawa ngaturke bekti kalawan Baladewa sing gedhe pangapuramu. Yen to aku ora nampa marang bektine Kakang Udawa. Waduh. Lajeng kalepatan kula menapa diweji. Dene Paduka mboten keparengan nampi dhateng sembah kula. Menapa kula nandhang kalepatan, menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Tartemtu badhe kula tampi kanthi lega, legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa wonten timbalan. Yen ditraju babakan umur kuwi sepuh Kakang Udawa dening Wani Baladewa. Mongko Baladewa krasa lan isih ngrasakake nalika aku urip ana ing Widara Kandhang. Nalika semono aku mbok blowentah nganti ngerti olah tetanen, nganti ngerti nggone upakara kelawan Rajakaya. Kabeh mau saka panglonthing Kakang Udawa. Barang saiki Baladewa mukti ngawibawa Nyukrawati mbawa denda ning Projeng Mandura. Aku ora bakal lali. Yen to kabeh mau Kakang Udawa melu anyembuh marang derajat pangkating Baladewa. Luwih-luwih nggonku iso dadi ratu ning Praja Mandura mau ya saka panyengkuyung ing Kakang Udawa. Mula ora ana jamak lumrahe. Yen to Kakang Udawa ingkang tinemu werda ngaturke sembah lawan Baladewa ingkang tinemu taruna. Mula sembahmu ora tak tampa ning kosok baline sembahe Baladewa tampan ana Udawa. Waduh matur nuwun sinuwun. Mboten kanyono-nyono kula menika tasih ketingal tiyang. Nyatanipun panjenengan ngaturaken sembah dhateng kula. Persasat kejuburukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ing abdipun Udawa. Matur sembah nuwun. Wih ladal. Ndekno ning omah diwaneni bojo awakku iki. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah diweji sembahan kula. Ya, Kakang Udawa. Wis tak tampa sarta wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Praja Ndarawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi akarya kejut raosing manahipun ingkang raying Ndarawati. Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bilih kelenggahan menika Paduka badhe kepareng rawuh. Saestu kula Dyang Rakit Rata Kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampihan Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Kresna, kula wonten timbalan ngadhau. Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mengkono wiya sing pangandikaning Yayi Prabu Ndarawati, kacihna gedhe nggonira bakal njunjung marang derajating pun Kakang. Nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajan iki mengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake lawan pun Kakang. Sabab saka pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Praja Ndarawati tanpa beda Baladewa bali marang Praja Mandura. Malah sesuk mangsa kala lamun si adilan kula warga ana kalodhangan wektu ingkang mirunggan nedya tedhak marang Projeng Mandura. Yayi Prabu ilang ngojigo lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Ndarawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten wiya sing mangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya. Dene dungkap angka 2 praptaning pun Kakang ana ing Projeng Ndarawati iki mau sayekti nuruti marang onenging penggaling pun Kakang. Ingkang wis watara lama ora pepanggihan kelawan sira Yayi Ndarawati. Rasa kangen ingkang tan bangkit pinambeng anyurung marang pun Kakang daya-daya budal saka negara ing Mandura prapting Projeng Ndarawati. Bareng pun Kakang ngancik laladan tapel wates negara ing Ndarawati. Wah, ladal. Ora nyono babar pisan. Iki nandhakake lamun sira Yayi Prabu minangka dadi makuthaning bangsa Ndarawati tansah sinengkuyung dening para kawula kedidik. Wis sakwarsa pun Kakang ora sowan ana Projeng Ndarawati, kaundhakaning Projeng Ndarawati ingkang tumpuk matikel-tikel kaya mengkono. Wiwit pun Kakang ngancik Utagara ingkang sakalangkung endah tinimbang warsa ingkang wis kepungkur kabeh dalan-dalan ingkang tumuju ana ing negara Ndarawati kabeh wis katon padhang kencar-kencar saking para kawula padha guyub rukun sayuk manunggal tetunggalan ngangkat marang derajating Nalindra Ndarawati
sarta ngangkat marang derajating negara Ndwaraka. Wah, Kresna Blokasuta. Bareng pun Kakang weruh marang kanan negara Ndrawati kaya mengkono mau, penggaling pun Kakang tumuli ketukulan rasa meri. Ing atasipun Kakang kuwi tinemu Kadang Werda. Ing atasipun Kakang kuwi tinemu tuwa tinimbang Siadi, nanging bab olah kridaning mangreh kendalining praja jebul isih wasis Yayi Prabu Ndrawati tinimbanganipun Kakang. Mula Kang saka kuwi Yayi, apa to sababe lan jalaran sing kepiye? Sarta kanthi sangu kaya ngapa Siadi mangreh negara Ndrawati bisa becik sartane negara katon ayem tentrem nirbaya nirwikara tularna marang pun Kakang. Men Mandura saora-orane bisa padha madani marang tentreming negara Ndrawati sartane kawula uga padha tresna kelawan pun Kakang. Jagat masaning Bathara Wayahtra jagat. Menapa mboten naming leling semi Koko Prabu Paduka paring dawuh ing mekaten? Bose ngisini-sini bab apa? Sedaya para nayaka sami priksa bilih Paduka menika kadang kula werda. Nanging sabab menapa wiyos pangandika Paduka ing mekaten nyuwun wewarah dhateng ingkang rayi. Menika ateges Paduka Kanjeng Koko Prabu menika ngasoraken derajat panjenengan piyambak. Menapa mboten nama lingsem? Bose wong angsu kawruh, wong udi ngelmu kuwi ora ana wirange tumrapun Kakang. Watone isih isa tumangkar penggaling pun Kakang, isih ngulir budi sarta pikiranipun Kakang isih nyandak. Nadyan tekan yuswa pira wae, wong kuwi diwajibake nggayuh marang undhaking kawruh, ngudi marang wuwuhing ngelmi. Mekaten Koko Prabu, mangke sinengguh wonten ingkang sami nyebataken wonten kebon nusu gudel. Ya men. Sora-sora tak gagas. Dianggep kebon nusu gudel ya wis ben. Inggih Koko Prabu. Sedaya menika estunipun Paduka sampun mangertos. Lho, ngerti piye? Kula caosi prisa. Ingkang raya anggenipun mangreh Praja Ndrawati saged kados mekaten menika. Estunipun boten singlar. Saking wewarah kawruhing kraton Koko Prabu ingkang sampun sami dipun sinau sesarengan dhateng para nalindra ingkang badhe lenggah dampar. Menapa Koko Prabu kemutan wewarah kawruhing kraton? Oh iya, pun Kakang galingan. Duk nalika pun Kakang bakal gumantika Prabaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa, tau tate nampa pangendikaning para sepuh. Yen to wong bakal dadi nalindra kuwi kudu nyekel marang wewarah kawruhing kraton. Lah menawi mekaten panjenengan sampun kemutan. Wis. Menika kedah dipun cakaken. Menawi kemutan lajeng menapa kemawon wewarah kawruhing kraton menika. Lah nek perkara kuwi aku lali. Kala wau paring pangandika tasih kemutan. Ming tembung wewarah kawruhing kraton wae pun Kakang sing eling. Nanging isine pun Kakang ora pati nggatekake. Wewarah kawruhing kraton menika wonten 9 perkawis. Cacahe ana 9, inggih. Setunggal wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 50 labuhaning ratu, angka gangsal kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Wah edan. Ana 9 pirang-pirang kuwi? Inggih. Menika wonten werdinipun piyambak-piyambak. Sing nomor 1 wajibing ratu menika aja kendhat tansah nglenggahi dhateng watak Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Nata, Niti, Mriksa lan Misesa menika kedah dipun tindakaken dening sadengahing para nalindra. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tilar dhateng pakarti sama beda dana denda. Liripun sampun banci ndemban siladan. Aja kok dumeh kula warga sanak kadang mitra kawuh menawi lepat tumraping negari dipun paringi pangapura nek wong liya luput sithik dihukum ingkang awrat menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Oh ya pun Kakang ngerti. Angka 3 inggih menika pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamut, hamengku miwah hamangkat. Hamong, hamut, hamengku lan hamangkat. Inggih. Angka 51 labuhaning ratu. Ana tepana berbudi bawalaksana animpuna ing ngaguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa.
Sabanjure angka 6 patraping ratu nglenggahana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda tuwin wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu, mersudi mrih hayu, hayem, hayom lan hangayani. 8 junjunganing ratu, murih jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja lan kerukunaning bebrayan agung. Menika dados kewajibaning Nalindra ingkang pungkasan bandaning ratu. Bandaning ratu kuwi apa? Nalindra kedah darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Oh iya. Sanga kuwi mau. Inggih. Menawi sang prais menika dipun tindakaken tartemtu negari badhe ayem tuwin tentrem. Yo, Yayi, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Syadi wis ora ketang sithik nularake kawruh tumrapun Kakang. Kasinggihan mekaten. Ya, ingkang sabanjure Kresna. Ingkang luwih wigati pun Kakang bakal nyatakake marang pekabaran ingkang wis binetombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Perkawis menapa Koko Prabu? Apa kabar iki pancen kepara nyata? Apa mung kandhek tekan pekabaran? Pawartos menapa? Ya, Kresna. Arada maju nggonku bakal sowan aja nganti dina dungkap. Panampaning Syadi tumrap aturing pun Kakang lawan sira Yayi Prabu Ndarawati. Kula sumanggaaken Koko Prabu Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Hendra hingga pawartos menapa Koko Prabu kepareng mbabarana dhateng Rayi Ndarawati. Resna, kula wonten maring adhawuh. Janjane perkara iki wis bola-bali pun Kakang ngawruhi. Lan bola-bali pun Kakang nyatakake apan kepara nyata. Ning kok wangune ora rumangsa kapok nanging pendak-pendak tansah dibaleni. Nggih, perkawis menapa Koko Prabu? Apa pancen kepara nyata? Wis ana sak candra etang klungguhaning dina samengko iki, aku entuk pelapuraning mban saka Madukara. Utusaning Wara Sembadra. Yen ta wektu dina iki Janaka lunga saka kasatriyaning Madukara. Kabar mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran? Yen pancen kepara nyata, tegese pun Kakang lawan Syadi daya-daya budidaya piye carane supaya awak dhewe iso manggihake kelawan Si Arjuna tumulu dikanthi bali marang kasatriyan Madukara sabab mesakake kelawan lara ireng ya Sembadra ya Bratajaya ingkang tansah ditinggal terus karo si Janaka. Nanging yen to kabar mawung kandhek ana ing pangucap tegese ya wis pun Kakang ora bakal tumindak apa-apa lan yen wis kepara Janaka bali marang kasatriyan Madukara pun Kakang cukup nggone nambani kangening pun Kakang lawan Syadi pun Kakang nyuwun pamit bali marang negara Mandura. Mula Kang sangka kuwi pawarta iki mau pun Kakang kepengin nyatakake apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran. Nuwun sewu Koko Prabu. Estunipun boten namung paduka ingkang nampi atur pelaporanipun mban Madukara. Nanging ingkang rayugi mekaten ugi kula nampi dhateng aturipun utusanipun Bratajaya inggih pun Sembadra ingkang sampun sawetawis wekdal sowan dhateng negari Ndarawati tumuli matur dhateng Rayi Ndarawati bilih dinten sakmangke Arjuna panci kesah saking Madukara mongko sampun setunggal candra menika boten kundur wonten ing kasatriyan miwah boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menika Koko Prabu. Ateges pawarta ingkang sampun kula tampi menika kala wau kepara saestu inggih kepara nyata. Lah raga apa to? Kenging menapa paduka lajeng gadhahi loga ing kados mekaten. Lho, ora perkara nggon kuwi. Nyatanipun Janaka menika sampun wungsal wangsul tur menika sampun dados pambeganipun Arjuna. Janaka menika satriya ngelana Koko Prabu. Awis-awis mapan wonten ing kasatriyan nanging pendak-pendak tansah mlebet telenging wana minggah gunung tuwin anasak karang pradesan. Nanging paduka sampun kuwatos bilih Arjuna nggadahi sloga ing kados mekaten menika adat sabenipun Janaka menika nggayuh kanugrahan. Janaka menika nggayuh kanikmataning gesang. Wonten ugi sami mestani tigang perkawis ingkang andadosaken Janaka menika wantun nilar kasatriyan. Telung perkara sing padha ndadekake Janaka ninggal kasatriyan kuwi apa? Setunggal wiku Aldaka angka kalih
Payo-payo katemping samirana angka 3 kenya jinatu krama. Wikwaldaka ki tegese piye? Wikwaldaka menika tegesipun menawi wonten brahmana ingkang wasis, brahmana ingkang pinter. Ngelmunipun inggil, Janaka mboten nate kantun badhe anecep ngelmunipun pendhita menika kala wau ngantos tuntas. Tegesipun dados siswanipun pendhita kala wau tumuli nilar kasatyan Madukara. Wikwaldaka. Inggih, Wikwaldaka. Sing angka 2. Payo-payo katemping samirana. Menawi wonten negari ingkang ketekan parang muka, Janaka menika nggadahi kewajiban nyingkiraken parang muka menika kala wau. Nadyan boten dipun suwun dhateng ingkang kawogan netepi dhateng darmaning satriya amargi tumrap kula darmaning satriya menika boten kok memayu hayuning negari tok nanging kedah memayu hayuning jagat babar katentremaning jagat sawigung menika kewajibanipun satriya. Yo wong ngudi ilmu necep marang ilmuning brahmana kuwi apik, wong bebantu marang botripoting wong liya kuwi apik. Lah saiki aku tak takon, sing pungkasan kenya jinatu krama kuwi tegese piye? Kenya jinatu krama menika tegesipun menawi wonten salah satunggiling negari utawi jagat menika wonten thukulipun inggih menika wanita ingkang sulistya ing warni, Janaka menika mboten nate kantun tansah kepengin handarbeni dhateng wanita kala wau kok Prabu. Lah iki sing aku ora seneng ning sing pungkasan iki. Sing aku ora pati mathuk, aku ora pati gathuk karo watake Janaka ya sing pungkasan iki. Lho, ngerti to Janaka kuwi wis duwe bojo, ya kuwi Wara Sembadra. Ning pendak-pendak lunga saka kasatran Madukara, bali mesti wis gawa wong wadon, bali mesti wis gawa wong wedok. Kuwi sing Janaka aku ora pati cocok watake. Mongko nadan dikaya ngapa Sembadra ki wong nrima, Sembadra ki wong sabar. Ning jroning segara iso dijajaki. Nanging atine wong sapa sing ngerti. Isa uga atine Sembadra nangis merga pokal gawene Janaka. Inggih, Kaka Prabu, namung menika sampun dados watak. Lho, watak ki ra ya iso diowahi to. Watak ki ra ya iso diowahi. Ora kok ming pawadan watak isane owah yen wis tekaning pati. Ngono kuwi jenenge ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Yen Janaka netepi jiwaning kasatriyan lan Janaka ki wis rumangsa duwe bojo. Tekan kono-kono aja sok seneng garwa kalah sawijining wanita. Yen nganti Sembadra ngerti, Sembadra ora apa-apa, ning sapa sing ngerti marang atine Sembadra aku tak takon karo kowe. Inggih, Kaka Prabu. Inggih nyumanggaken kula mboten saged matur. Lah kuwi mula to mula Yai. Aku mbiyen wis ndesek malawan sira Yayi Prabu Ndarawati. Sembadra didhawuhke karo Burisrawa kuwi malah tentrem. Arep Burisrawa kuwi wong agal, growal-growal, wong kasar kaya ngono. Ning tak kira Sembadra luwih gemati karo bojo tinimbane Janaka. Saiki keteman ana tetembungan duwe bojo bagus ning gerus kuwi saiki keteman. Lara atine Wara Sembadra merga duwe bojo Janaka. Ning biyen nek kowe manut karo pun Kakang, Janaka tak rak utawa Sembadra tak rabek karo Burisrawa, tak kira nggone mangun bale wisma tentrem, ayem. Burisrawa dasare ora bakal raben, wong dasare Burisrawa ki ya elek. Sapa sing arep gelem karo Burisrawa? Mula wong duwe bojo bagus karo wong duwe bojo elek itu merapaku apik nek duwe bojo elek, gumantung atine. Sing ditonton atine, aja kok blegere, aja kok laire, ning batine. Inggih. Lakar sedaya sampun kelampah badhe dipun menapakaken malih. Menawi ngantos mangke dipun pisahaken bebrayanipun Janaka kaliyan Sembadra menika mangke mboten prayogi. Lho lah ya kuwi pun Kakang ya ming bangane ora matur kersaning sira Yayi. Penemunipun Kakang biyen mbok tampik ning ya wis. Sing jeneng ana tetembungan sega wis dadi jeneng, ora bakal boleh dadi sega meneh. Kabeh wis lakon. Mbok menawa iki dadi dalane Wara Sembadra nggone urip kalawan Si Arjuna. Ya mung ngene Yayi. Saka tumrapun Kakang, penemunipun Kakang bab perkara rukaning Janaka iki aja mbok gawe sepele. Mula kang saka kuwi dina samengko praptanipun Kakang ning Praja Indrawati yen iso nganti kalawan sira Yayi Indrawati, ayo bebarengan ngupaya menyang dilunaning Janaka. Aja nganti kesuwen Sembadra ngene mapan ana kasatriyan Madukara ijen tanpa ruwang. Mung karo para garwa-garwa liyane. Digoleki menyang dilunaning Janaka. Yen wis ketemu diaturi supaya kundur marang kasatriyan Madukara. Dene Janaka berguguk utawa waton ora gelem bali, sira Yayi rasah melu-melu
Mengko pun Kakang dhewe ingkang bakal meksa kelawan kadangku Yayi Madukara. Madaning Pasewakan Agung. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning nata ing Mandura Prabu Baladewa angebaki madyaning datur ya Projing Ndrawati. Sedaya samya tumungkuling kesmadre kelawan wisesaning nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nadyan nata ing Ndrawati namung sakedhap anggenipun paring pangandikan. Jalaraning batos bingung midhanget sabdanipun ngroko ing Mandura. Melonggahi kanyup pinangka wardu kanyut ujane weganten wadu jara mangecok nang durung abang idul durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba pihak ngarsa takeping mriko sebar bonamo apa to kang dadi darunane. Ora ana macan saka rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung wonten sawanipun Alindra gagah pideksa. Ingkang wantun mancat poncone timinggah Datulaya. Galea kaya barong nganti nanggap akarya geger kang samya mulat mangro brahing para kawula kanca pihak ana daya minggir njaluk dalan. Jagat waisaning Bathara wayah Bathara jagat. Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika wonten satunggiling Nalindra ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Projing Ndrawati mongko kula dereng nate wanuh. Menapa menika sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura? Aja ngawur-gawur Yai. Yenadyan dikepiyokna wae pun Kakang kuwi ora nate sambung kelawan Nalindra Manca Praja. Ayake Ratu Sugih mlegedhu iki. Inggih. Ketawisipun kados pundi sawangen? Sandhangane sarwate ting glebyar mawa kencana jamrut hergeni Mas Mutiara. Wah, edan. Ing atase ratu kok senengane pamer kaya ngene iki. Tangan drijine 10 dinggoni ali-ali kabeh. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Yayi, wonten dawuh tumuli timbalana. Apa wigatine dene ana Nalindra sowan mongko tanpa tinimbalan? Yen pancen niyate becik, Yayi Prabu kudu nglungguhi bawa leksana, nanging yen mung arep gawe geger, mbebudhek banyu bening katentremaning Projing Ndrawati, aja melu-melu. Pun Kakang dhewe kang bakal mundurke ratu iki. Koko Prabu lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna. Kisana sampun kinten kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh. Kisana menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun kinten kula tumambuh. Yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi Kisana? Kisana keparenga kula tumambuh. Koko Prabu. Nggih. Kula dangu kok ngendelke mawon. Lho. Lah mbok menawa si Adi nggone dangu kurang seru. Mbok menawa kurang seru nggone si Adi dangu marang Nalindra iki kurang ngerti sarta ora krungu. Merga kupinge ya ditretes sinten semono akeh. Inggih Koko Prabu Radisara. Radasara. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Ki panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Koko Prabu. Nggih. Menawi mripatipun mendonong nanging kok mboten ngertos dipun dangu. Wah, lah cilaka iki. Setyaki wonten dawuh. Ana dayohe rada budhek sajae. Mbok menawi mekaten dipun jawil kemawon. Mbok menawi sarana dipun jawil saged mireng. Yo, jawil Setyaki. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih, wae wonten dawuh. Wah, tenan kok. Wonten dawuh sinuwun. Kowe didangu Ratu Ndrawati. Didangu jenengmu sapa lan asalmu saka ngendi? Wah. Ora sangguyu diwangsuli sik. Oh iki. Kisana. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Alah. Menawi paduka dangu kalian kula, nggih. Pangestunipun kula sowan mriki piyambakan kemawon sinuwun. Koko Prabu. Piye?
kok mboten gathuk. Lah wangsulane piye? Kula dangu naminipun asmanipun sinten, jejulukipun sinten, saking pundi kok ngendikanipun piyambakan kemawon. Piye wonten dawuh? Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh, nami. Ayo. Karo nggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis ge matur. Nun amit pasang kali mantabe tinebene ngilodoni demawing tawang tuwang. Menawi paduka sinuwun dangu kalian kula. Kula wingking saking negari Kandaswari. Negari Kandaswari. Nggih. Kula pun Prabu inggih menika Jaka Mardapa. Jaka Mardapa kasinggihan panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kandaswari. Sanes. Lho. Lajeng kula menika andhanipun Kanjeng Koko Prabu inggih menika Sastra Mardapa. Kula pun Jaka utawi Jaya Mardapa. Oh, Rayinata. Nggih, Rayinata. Wingking saking negari Kandaswari. Sanes. Saking pundi? Saking Kandaswari. Koko Prabu. Piye? Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembug. Oh inggih, inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negaring Ndarawati? Iya, estunipun wale-wale menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih, syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa para saestu kula menika sowan dhateng negari Ndarawati. Inggih, mriki menika negari Ndarawati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Kresna. Inggih. Kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampean sinten? Lah wonten dawuh, rungokke. Kowe mau takon negara Ndarawati ya kene iki negara Ndarawati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna Nalendra Ndarawati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wah. Salah tampi, salah tampi. Inggih, inggih lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha inggih. Inggih. Estunipun anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupadi wonten pundi denipun negari Ndarawati menika dinten samangke sampun pinanggih. Sampun pinanggih. Negari Ndarawati sampun pinanggih lan kula sampun kasempatan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan? Inggih kula. Wah, edian. Persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ing atasipun kula menika utusanipun Prabu Sastra Mardapa. Sowan dhateng negari Ndarawati, batos kula ugi badhe nyatakaken ing atase Praja Ndarawati menika kondhang kalukeng rat anjayeng bawana nalendranipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten tiyangipun ingkang boten kepengin sowan dhateng negari Ndarawati? Dinten sakmangke kula salah satunggiling titah ingkang nampi kanugrahan saged pinanggih kaliyan Nalendra Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bombonging manah tanpa pepindhan. Bombonging manah kula tanpa pepindhan. Sinuwun saged paring pangestu dhateng kula supados saged pinardawa kamulyan kula. Inggih, inggih. Lajeng kersanipun menapa? Sareng kula pinggah wonten ing Datulaya. Kula dumugi wonten negari Ndarawati menika bingah manah kula tanpa pepindhan. Dene kula samangke saged pinanggih kaliyan Ratu Ndarawati ingkang wonten negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndarawati. Mboten ngomongaken para kawula Nayaka Punggawa. Nanging klebet kawula alit negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndarawati. Wah. Kula menika mikir Ratu Ndarawati iki gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Ning nyatanipun namung semanten detek wiadek panjenengan. Menika benten kalian rantam maning manah kula. Ning boten napa-napa, sing wigati kula iso ketemu karo titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Menika ateges kula sampun kaparingan kanugrahan. Inggih. Inggih. Lajeng Kisanak sedya panjenengan menika menapa? Lho nuwun sewu. Inggih sami lenggah wonten mriki menika ugi sanak kadang panjenengan piyambak.
Inggih. Koko Prabu wis ben nengke wae. Wah, nggih mangkel tak geceke ndase. Inggih Koko Prabu, kula aturi sabar. Inggih menika anak kula Putra Ndarawati. Putra Ndarawati sinten? Inggih menika Raden Samba. Wo, ngaten to. Ha kula kinten nek Putra Ndarawati menika kondhangipun Raden Samba. Lho lah nggih. Inggih. Menika Samba. Nun. Samba. Samba inggih. Wah. Raden Samba menika bagusipun jagat menika sami ngundangaken meh irip-iriban kalian satriya Madukara ingkang nami Raden Janaka menawi boten lepat. Inggih. Inggih. Lan nuwun sawu ingkang lenggah wonten wingking menika sinten? Ingkang suwantenipun seru sanget menika sinten? Menika kadang kula Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mangke rumiyin, mangke rumiyin. Kacariyos kondhang panjenengan menika nggadahi sedulur nami Prabu Baladewa. Lah inggih menika. Menika inggih. Oh, lah berarti ngaten ateges sederek panjenengan menika kalih. Aduh, Koko Prabu. Koko Prabu. Nggih. Ditambah-tambahke Kyai Kresna. Raos kula sampun boten kiyat. Wis dipeksa atine. Tak omongi. Jenengmu mau sapa? Jaya Mardapa. Jaya Mardapa. Yen kowe arep tepung karo aku ya iki kadange Werda Kyai Prabu Kresna ing Mandura. Aku Baladewa. Baladewa? Ya. Walah. Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Negarinipun boten nate ketekan mungsuh merga wedi karo Prabu Baladewa. Biya. Samangke kula sabet-sabet jagung lan panjenengan menika kanugrahan tumraping kula. Sembah bekti kula kunjuk Prabu Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, kudu seru ngono kuwi kok Kresna. Nyatane barang aku seru ya nyambung terus kok. Inggih. Lajeng wonten wingking menika piyantunipun alit menika Senopati Ndarawati inggih menika pun Setyaki. Nun Nah, satriya ing garba ruji Raden Setyaki kadang kula taruna. Adine Kyai Prabu Kresna jenenge Setyaki, satriya garba ruji. Wo, Raden Setyaki. Lah, rak tenan to. Kudu pancen kaya ngono kok kudune. Wah, Raden Setyaki, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden. Yo, tak tampa Prabu Jaya Mardapa. Nun, kok mung gemremeng. Iki ora gemremeng wis ditampa sembahmu. Wah, matur nuwun. Lajeng keng wonten pingking piyambak menika sinten? Pati Ndarawati pun Udawa. Lho, jare cendak. Kok dawa? Wah, jan. Pati Ndarawati jenenge Udawa. Oh, Pati Udawa. Ya, wah, Rekyana Pati, kula ngatur bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Lah, ngono kuwi Udawa. Wis bengok-bengok ya men. Ketekan ratu bosok kupinge ngene kok. Ora krungu dijak omongan ora krungu kok. Nek ora sero ora. Nggih, panjenengan ngendika namung lirih Pati Udawa. Wedan iki. Wis seru kaya ngene isih dianggep lirih. Dipun prayogaken. Nggih, sampun prayogi. Prabu Jaya Mardapa wonten dawuh. Wonten wigatos menapa? Sowan wonten negaring Ndarawati. Nggih. Nadan paduka sinuwun dereng dangu wigatosipun menapa dene kula sowan. Nanging dinten samangke enggal-enggalan kemawon. Sabab kula sowan wonten negaring Ndarawati menika namung ngaturaken nawala. Nawala saking Prabu Sastra Mardapa wonten ing Kandhaswari negari kula. Wondene nawala menika kala wau kula mboten mangertos isinipun menapa. Nawala menika kala wau kula mboten ngertos babagan menapa namung kula kakanthenan nawala supados katur sinuwun Prabu Ndarawati. Mila sinuwun. Monggo kula aturi nampi nawala menika mugi andadosna pangertosan bilih sinuwun Prabu Sastra Mardapa Ratu Gusti kula. Badhe matur menapa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun lumantar nawala menika tumuli mugi katambiya diwaji. Kagiat risang kapirang urinangkul
Rinanggul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya ketu kang walang ati ya setu kang kudu gering ya setu kang enesing tias ing Yayi wonten dawuh Koko Prabu barang Siadi maos surasaning tulis jroning Nawala lah kok katon rengu pasuryaning Siadi eneng apa Kresna yen dikeparengake pun Kakang ya kepengin ngerti sining Nawala saka Prabu Sastra Mardhapa Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan bilih surasaning tulis saklebeting Nawala menika kala wau bilih Prabu Sastra Mardhapa nedya ngelar jajana bedah negaring Ndorowati kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardhapa lho piye kuwi mau surasaning tulis madyaning Nawala Sang Prabu Sastra Mardhapa badhe bedah negari Ndorowati lan kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardhapa kok Prabu lho arep bedah Ndorowati inggih kasinggan mekaten wah kuku karepe dhewe manus maning jajalan kertane bawna iblis lanat ngerti kaya ngene mos tak larak mau menungso iki wis gawe bingung gawe sesek ning dodo ratu sugih mlegedhu sandangane becik kok kupinge bosok Jaya Mardhapa weh wonten dawuh sinuwun kowe iki marang daya kok micek. Nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Barengipun kowe tak kandhani. Kowe ngerti ora isining Nawala iki mbok aturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kabedhah dada kula kapendhet manah kula mboten wantun weni surasaning Nawala mergi kula ajrih kaliyan Sang Prabu Sastra Mardhapa. Mila menawi dipun parengaken malah samangke kula badhe ngertos isining Nawala menika menapa. Lekna mripanmu ganyana gobokmu. Isining Nawala sing mbok aturake marang Kyai Prabu Ndorowati mau surasane pepundhenmu Prabu Sastra Mardhapa mau arep ngelar jajan. Lho menapa nggen kula kirang nggen kok nggelar kloso kok teng mriki. Koko Prabu sabar lho, Koko Prabu sabar. Ora sabar tak jupaki cangkeme iki mau. Setan ratatanan. Ngelar jajan tegesipun mbedah negara Ndorowati. Kyai Prabu Kresna didhawuhi supaya nelok marang ngersaning Prabu Sastra Mardhapa. Wah, padha karo ngilani dadaning wong Ndorowati. Ngiyas marang Nalendra ing Ndorowati, kowe ngerti ora? Yen to Nalendra Mandura Prabu Baladewa kadange werda Kyai Prabu Kresna ing Ndorowati. Aja kok ketekan mungsuh, sapa sing rasani Ndorowati elek, wae mesti tak luruk nggone. Tak jueng-jueng kuwandane. Lah kok dadi kowe wani bakal bedah negara Ndorowati sumuk nyawamu pengen mudhar mruput kowe iya. Kula namung nindakaken wajib dene wonten menapa-menapa kula mboten tanggel. Malah sak mangke kula ngertos bilih isining Nawala menika sinuwun Prabu Sastra Mardhapa kepengin bedah negari Ndorowati. Malah menengeten kepasang yogya katuju nginu. Babar pisan langkung prayogi menawi kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndorowati piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Iya, kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalendra Ndorowati. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Ayo Kage, newani bandanen Kyai Prabu Kresna. Kowe aja kok bakal mbondo karo Kyai Prabu Ndorowati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu boko kowe. Eblas banget. Paras main kancanan Baladewa kok warai. Ayo kene maju tanding karo. Ngendika ngadhawuh Rama Prabu. Ora nyono babar pisan jebul negara Ndorowati bakal ketekan parang muka.
Sang Prabu Sasramardapa saka ing Kandhaswari ingkang wis atur layang penantang nedya bedah marang Praja Ndarawati. Rama Prabu, menawi saking maryoginipun ingkang putrapun Samba dinten sakmangke kedah tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri supados sakmangke menawi wonten bebaya ubayanipun boten balenjani. Iya, bener nggih. Cah Bagus Setyaki wonten ing Sunarsa kundur kedaton Kakang Pati Udawa nuwun ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Paranggilan Sunarsa kundur kedaton jelek saking dampar kenara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngambil upacara. Wonten dawuh, Bos. Ora ngerti sangkan parane. Lah kok tinempun aku didugang karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa. Nganti gladran tiba ana sak jawining Datulaya. Tumuli aku mlayu ana ing kene ngawe karo kowe, Gok. Nuwun sewu. Lah kok saged dados perkawis kados mekaten panjenengan dipun dugang dening Sinuwun Prabu Mandura. Aku ora ngerti perkarane. Mergo aku diutus dening Prabu Sasramardapa saka negara ing Kandhaswari. Ngaturake nawala ngendikaning Sinuwun Prabu Ndarawati yen to nawala mau nawala penantang. Tegese Sang Prabu Sasramardapa bakal nglar jajan mlengket negara Ndarawati karo negara ing Kandhaswari. Dadi murkaning Prabu Baladewa, aku diunek-unekke entek amek kurang golek. Wungkasane tanpa taliwara aku didugang saka Datulaya. Walah dalah kaya dikilani dadaning Prabu Jayamardapa. Terus sasampunipun sampeyan dipun dugang kados mekaten niat sampeyan aku ora trima. Tantrimane ngepuk perang negara Ndarawati. Nuwun sewu, sampeyan niku ming dhewe lho. Sampeyan niku piyambakan. Aja sok kewanen, mengki ndak malah ora prayoga kedadeane. Nata Mandura Prabu Baladewa niku Ratu Digdaya. Anane duka mesti eneng perkarane ya merga saka Sang Prabu Sasramardapa kepengin bedah negara Ndarawati ngirimke layang penantang. Lah niku dadi murkaning Prabu Baladewa niku wis memper sinuwun. Tur mesti sampeyan wangsulan karo Prabu Baladewa. Ya mesti wae aku wangsulan wong nyatane aku dinek-unekke. Aku ora ngerti kenthang ki mulih nglakon. Nek mungsuh Prabu Baladewa niku nek dunekke nek kepengin slamet meneng mawon. Dingkluk meneng. Ampun nyawang netrane Prabu Baladewa. Ah sampeyan wangsulan ya digajul tenan. Nganti kontak saka Datulaya niku men bejo biasane nek pun nesu tenan Ratu wani bakal bedah negara Ndarawati. Gretel nenggala modar dina iki. Terus ngetokke nenggala saka epek-epek mak clonong. Sampeyan dinyunyuk bathuk sampeyan tuk. Lebur awak sampeyan dadi awu. Wah. Baladewa. Mula ampun sembrana. Terus saniki kula tak takon, kok Prabu Sasramardapa arep mlengket negara Ndarawati, arep bedah negara Ndarawati nuwun sewu. Arep Prabu Sasramardapa niku lagi kalukengrat, lagi kuncara. Ning nek arep coba-coba bedah negara Ndarawati ngibarate kaya dene cecak nguntal bis kota. Cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Merga Ratu Ndarawati niku ora iso disepelekke. Nika titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ha kowe wis ngerti. Lah nek sampeyan ngerti ya aja pisan-pisan wani ajeng gepuk perang negara Ndarawati. Sami kemawon sampeyan niku soroh nyawa. Ora sah mungsuh Prabu Baladewa, mungsuh Senopati Ndarawati sing jeneng Raden Sencaki. Niku sampeyan bali kari jeneng. Pangkate tambah Kyai Jayamardapa. Niku mengke ditulis teng watu. Neng kijing ngono to? Nggih. Ayo apa ora medeni? Ning ewadene sampeyan ngeyel. Anggih monggo. Diteruske lek mboten trima atine nggebuk perang negara Ndarawati. Kula sumanggake kula niki ming batur pangembating catur nuturi bendara nek diagem dene ora ya sudah. Apa boleh baut? Buat. Ngoten. Monggo majeng wonten ing negari Ndarawati.
Dijajal nggih kena. Nek manut kali kula nek mengke sampeyan kerepotan mungsuh wong Ndarawati kula suwun mundur mawon. Nek sampeyan ngeyel kula ndak mengke kewuhan linggawa batang. Lho. Batange sapa? Batangmu kuwi. Gomongi kok ngeyel ora. Togok wonten dawuh. Bilung. Dawuh. Ning rasaku kaya ora trima. Aku kuwi ratu. Nadan aku andhaing Prabu Sasra Mardapa ning negaraku aku dikajeni, aku disembah. Neng kene dienggo pengewan-ewan. Tanpa taliwara ditendang karo Prabu Baladewa. Aku harus males ngudi tuwuh lara wirang. Rasaku iki. Nggih, monggo mawon. Ngatos-atos. Dongake aku iso males lara wirang Jaga. Nggih, kula dongake muga-muga lepas parane jembara kubure. Wah, edan bilung ki omongane malah medeni. Sampeyan yo ngeyel kok monggo mawon. Nek mboten pitados mang ngrasake riyin, mengki mang taren kalih kula mlih. Yo, deloke kaya ngopo? Jero cedhak lah kaya ndo mentang kaya kendhewa, bringose tumpangke kuping kiwa tengen. Mandeng tampa kedhep. Soe. Senopati Ndarawati satring garba Raden Setyaki. Raden Setyaki. Yo. Wresni Wira, Tambak Yuda, Yuyudana, Bima Kunring. Kuwi jenenge tanggamu apa jenengmu kabeh? Jenengku kabeh Edian. Prabu Jaya Mardapa. Eneng waran. Baliyo matura karo sinuwun Prabu Sasra Mardapa ing kandha swari. Yen pancen bakal niat mblengket negara Ndarawati medhah negara Ndarawati. Kelakon ngejeki negara Ndarawati lan ngukup pemerintahan negara Ndarawati. Watune iso nugel gulune Setyaki nyempal kuandane Senopati Ndarawati. Wawu. Yen ngono pancen wis diantepi karo wong Ndarawati bakal dikukuhi negara Ndarawati. Dasar para nyata. Setyaki eneng barat. Nadan aku ijen tanpa ruang nanging aku ora bakal mundur sejangkah mungsuh wong Ndarawati. Kendhita Yot mimang kadang dewa. Kowe Senopati Ndarawati lakon tak tugel, gulumu tak sempal bebau kiwa telan tengenmu. Lakon aku ngukup negara Ndarawati. Rasa aku kan bebangal. Neng kene ditemtokke kowe apa Setyaki sing tekaning pati. Tebak dadamu meruput nggonmu sowan panguwasaning Gusti. Para maju tak nggo ganteng sirahmu keparat. Pripun? Kok kaya le gayeng? Gimana, Bos? Bilung kok cengengesan ngopo? Cengengesan mawon, sampean kandhani ngeyel. Ngeyel piye? Kula ora wis omong to. Ora sa Prabu Baladewa sing methukke. Nek sampean mengke ketemu karo Setyaki niku wis remuk, nyatane ya tenan. Lho, kowe weruh? Weruh mawon. Lho, yen ngono kowe ndelok? Ndelok mawon. Kowe wong cendhik kok iso nyawang lehku gelut. Kula menek uwit Bos. Menek uwit wah. Setyaki diunekke ratu Gustimu. Wani karo aku mruput nggon musuhan marang pawasane Gusti. Nggo gatheng ndasmu majwa. Ratu Gustimu lagi ancang-ancang sampluk nggon rai diel aku wis modar kowe aku. Ora kowe iki njagoni sapa? Njagoni sing menang. Njagoni sing kalah kena tekor. Iya domongi kok. Setyaki diantem diek tiba aku aduh. Semelang aku gok. Tarik diantem jes joget. Sapa? Kuwi. Kuwi iki sapa? Sinuwun Prabu Jaya Mardapa kuwi. Entuk ndontang. Lagi ngetok sithik sampluk Setyaki pies klekar. Aku sekon dunya mudar. Candak meneh antem pies. Ngono isih dicandak Setyaki gejloke lemah. Diek diantel nggon sikil kuwi jek jengklet set. Pindhoane nggon rai bres aku modar kowe. Aku jen krungu ana wong suarane muni modar cilik banget mau kowe. Nggih. Edan kowe. Kowe mangan bayarku ning ora mbelani karo aku. Nggih wegah kalah ana. Nah menangan yo tak jagoni. Terus bareng ngono terakhir Setyaki ketoke nesu. Candak rambuté Ratu Gustimu sedunke antem diel ning Setyaki mundur. Ngekeki kode karo Udawa. Patih Udawa. Patih Udawa mlayu brubut.
Ratu Gustimu dibobrok jambak rambutnya antil karo Pati Udawa. Ties! Kontal. Pati Udawa mundur. Aku pikirku sapa iki sing maju? Aku ana sing bengok-bengok. Ya. Sapa? Pragoto. Pragoto? Patih Mandura. Melu andil. Candhak rambutnya antil nggon jirabres terus guyu Pripun? Edian. Ora nyono nek arep dirubut telu aku. Meniku mboten ngrubut ning jenenge gotong royong. Mene enggak rampung ngoten lho. Nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung. Sing nomor 2 mau sapa, Gok? Pati Udawa. Pati ngendi? Patih Ndarawati. Wah, ngantem aku sak penake dhewe, tangane atose ra jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temanja. Pripun? Sencaki Udawa Pragoto mawon sampeyan ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengke malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndarawati sing arep nggo pamer apa? Ayo, aja leren. Asat keringetmu suda karusanmu terus kaya piye? Rupak wani jembar wani. Jak omong meneng wae. Iki sapa iki? Iki sapa? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa to? Pak Dene sapa? Pak Dene nika nggih niki sing ojok-ojoki supaya wani karo wong Ndarawati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok meneng wae nggo gayeng-gayeng. Gayeng kok lara. Gayeng-gayeng kok nyengsorake kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji kanca kudu lara-lara, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teka ya. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh, malah melirik. Antem meneh mawon. Modal. Balik, ayo. Sing cangkeme mbot puthuk sirahe. Modal. Terus mlaku gleleng. Lho. Do pucet-pucet. Ku pancen apa? Domo ora sawani wong Ndarawati ngeyel. Ngeyel senengane. Gawe nesune anu Ndarawati Pragoto. Ha iya. Antem wae modar kowe. Ngeyel kandhane. Ora muntul labrak dhewe, labrak tenan kowe. Ora sembrono. Pragoto sepeleke, Pati Mandura lho iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Aku kok malah nggerongi to. Senenge aku. Pripun? Wah, edan. Digawe wirang karo wong-wong Ndarawati, Gok. Nuwun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Weh. Duwe pusaka siung. Yo. Nek Sencaki maju nang ngarep aku tak cokot mati. Ulah kene duwe siung ampuh. Mbok nggo gawe pipa mawon. Siung raja kok nggo gawe pipa ora. Rumangsane Sencaki maju, cokot mati. Iki tak nggo nyokot gajah kowe mati. Edian. Elok tenan siunge kuwi. Nek Sencaki maju, cokot mesti mati. Udawa sing maju, cokot mati. Pragoto sing maju, cokot mati. Bolot, cokot. Kodhok, cok ora. Piye ming sak kodhoke gayeng to? Mosok ratu kon nyokot kodhok. Wah, cokot tugel gurune kabeh wong Ndarawati kukup negara Ndarawati. Ngatos-atos nuwun Prabu Jaya Mardhapa. Mlayu-mlayu bocah. Oh, Prabu ketiwasan. Tiwasan piye? Sekawit kula kadhawuhan ngunduraken Prabu Jaya Mardhapa ya. Sabanjure nanging jebul Sang Nata Prabu Jaya Mardhapa menika sekti kalintang jayaning perang.
Senopati Ndrawati kok nganti kalakine cara aku isin. Mboten perkawis kawon. Namung piyambakipun ginakaken daya kasekten. Lho. Daya kasekten piye? Piyambakipun ginakaken siyung pengapit. Kula dipun cokot. Kula gladrahan mboten eling lajengipun getak. Kakang Pati Udawa dipun cokot ugi mboten eling lajengipun getak. Kowe Prabu kula sumanggaken. Wah, lah dalang karepe dhewe. Sing ngene Baladewa ki mengkari lenggan, nyawang karo sing nomplong ki do temandang. Ning mangune kudu nggunakake tenagane wong gerak. Sedaki wonten dawuh kon piyak salandhean Wadyabala. Latrajange dhewe kaya apa dapure Jaya Martapa. Iso nguliwati tetene Baladewa nyembah selae taun karo dapure Jaya Martapa. Jaya Martapa. Sinuwun Prabu Baladewa dasar kepara nyata. Kowe sing tak goleki, apa sebabe kowe goleki aku? Merga kowe ndugang karo aku tanpa taliwara. Isin wirang bebarang ditonton wong pirang-pirang. Aku ratu, kowe ratu ngerti kudune ngerti unggah-ungguh. Ora sedher kanggo unggah-ungguh. Ora sedher kanggo tata krama. Tekamu nang negara Ndrawati bakal bedan negara Ndrawati. Kowe ngiyas karo wong Ndrawati, kowe ngilani karo wong Ndrawati. Padha karo kowe ngilani karo Nalendra Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat saka arep aku cokot siung pengapit mati dening aku. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Cokot siung pengapit. Nek Setyaki Udawa tak cokot mati kena. Nek kowe nyokot Baladewa petil siungmu tak kadang. Potol siungmu. Lho, ngembe karo aku. Ora seneng ngembe. Jajalan legane atiku. Lena pangendhawuh kene marganing patimu. Iblis lanat dapure ora minggat saka negara Ndrawati. Aduh blak tungkak cangkemmu bongko kowe. Wah! Lagi semono wis pamer kowe. Ayo ge, kurang sekti gebur kon gawan bedati yo. Saya utung arep saka mburi kene. Kon maju karo bapakmu maratuamu kon tekan kene kabeh. Kancamu kon gluduk Baladewa. Ora bakal dadi karoncat. Wah, ora nglakon mati dening aku derajat apa. Wah! Wah, edan kok. Pripun? Kula ndelok kowe mesake kok. Wah, Baladewa ki nek perang ngawur. Baladewa nek ngempok perang ngawur darahe Baladewa ki menangan jebul ana sing ngewangi. Sinten? Dalange. Aku arep mlayu didekep ora iso mlayu aku. Ditindai awake, monggo awake gedhe ora jamak-jamak. Wah, edan. Aduh mati aku. Aduh. Mripatmu kuwi. Hus. Bilung mesti wani. Mangkel aku. Apa ora kowe saiki mungsuh Baladewa mudhar ora? Menungso ora tataran ya cakoten Baladewa. Cakoten. Ora pitel siungmu aku meguru karo kowe 20 taun. Aku kono malah nantang mati dening aku. Aduh blak tungkak cangkemmu bongko kowe jeprot. Waduh ra entuk nggon aku. Lho, kok iso? Mau ora ya pesen sik. Aku dadi ra iso entuk nggon. Pesen sik ngaten lho. Wah, keparat aku mangkel karo mbilu. Ora usah melu aku, Non, ora usah melu aku wis saiki. Nggih ampun ngaten. Guyon kok njur serius mah aku. Kula ya mesake karo sampean, Gok. Nun. Ora ndelik ning jogangan apa, Gok? Wektune mepet. Wis setengah loro kurang isih nganggo jejer meneh engko ndak li goro-goro kesuken. Oh ya wis. Ati wis goleki jogangan aku mah. Kok ora ana, biasane iki nyemplung jogangan e. Kok ora ana.
Ati wasar ngeker aku. Ha iya. Melayu bali nang Kandaswari. Monggo kula dherekaken sinuwun. Lah kok Yayi Prabu Lukar busana Kanalindran. Ngasul busana kasatriyan kaya jek jaman mbiyen. Ih, Koko Prabu. Apan kula sampun manggihaken srana anggen kula badhe damel murinanipun Nalindra ing Kandaswari Prabu Sastra Mardhapa. Oh ngono. Inggih. Carane piye? Caranipun badhe kula gonjak garwanipun Prabu Sastra Mardhapa. Lho. Arep mbok gonjak? Inggih. Lah apa kira-kira garwaning Prabu Sastra Mardhapa gelem ngladeni kalawan Siadi? Mangke perkawis menika gampil ing wigati kula badhe manjing dados maling aguna ingkang kula colong garwanipun Prabu Sastra Mardhapa. Menawi ngertos garwanipun dipun bedang dening priya sanes menika badhe andudul dhateng kamurkanipun Prabu Sastra Mardhapa. Menika dados rona anggen kula badhe mancing kamurkanipun Prabu Sastra Mardhapa, Prabu. Wah, dalah yo. Yo, yen ngono tak dherekake, mboten. Kula bidal piyambak. Sampun malih Koko Prabu najan Setyaki kemawon kula dawuh supados tengga praja. Lho, ora ana sing dherekke. Mboten Koko Prabu. Lah engko nek ana apa-apa piye? Koko Prabu pitados kaliyan ingkang rayi kemawon. Oh ngono. Inggih. Setyaki mboten dawuh. Titip negara ya Dimas lho niki. Aja kendhat tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Lho niki ngestaken dawuh. Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati Kresna yen ana apa-apa ngabari karo pun Kakang. Non ngestaken dawuh kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Kandaswari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ajiku cah bagus. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang Rama pun Bremana Kandha kepareng sowan ngersa paduka Angger Sastra Mardhapa jumbuh kaliyan nawala ingkang sampun kula tampi. Anggen jengandika anak Prabu kepareng miji dhateng sowanipun ingkang Rama pun mara sepuh. Kepareng wonten dawuh menapa kula nedya cemadhong dawuh pangendika paduka Angger anak Prabu Sastra Mardhapa. Nun sewu, Bapak Penemban. Klentuning patrap ingkang putra kula nyuwun samudra genging pangaksama ingkang sakalangkung kathah. Dene namung jejeripun kula menika putra kepernah mantu paduka kula wantun hambayongi dhateng rawuh paduka Bapak Penemban. Mboten dados menapa, nggih, mboten dados menapa. Keparengipun badhe paring dawuh menapa lan badhe maringi kewajiban menapa dhateng keng pun Bapa Bremana Kandha menika, nggih. Bapak Penemban, nalika semanten kula kaparingan triman putra panjenengan inggih menika pun Bremanawati. Mongko nyatanipun kula sampun gambuh, sampun gathuk tuwin mathuk manah kula. Tumuntun putra panjenengan kula wengku garwa lan kula dadosaken prameswari wonten negari ing Kandaswari mriki. Namung anggen kula bebrayan kaliyan pun Yayi Bremanawati. Mbok menawi sampun setunggal warsa menika ewadene kok dereng saged campa carem saresmi ngraosaken kridaning priya lan wanita, ngraosaken katresnan sih tresna antarsipun kula kaliyan Kang putra pun Bremanawati. Malah semunipun pendak-pendak kula caketi sajak ewa, pendak-pendak kula caketi sajak sumisih saking ingkang putra pun Sastra Mardhapa. Bapak Penemban, inggih mekaten menika kala wau kacihna bilih estunipun keplok namung tangan setunggal, mboten keplok tangan kalih. Tegesipun ingkang gadhahi raos tresna menika namung ingkang putra pun Sastra Mardhapa. Ewadene putra paduka Bremanawati mboten gadhahi raos tresna kalawan ingkang putra pun Sastra Mardhapa. Dene menapa ta sababipun dene purun kula wengku minangka garwa. Krana ajrih kaliyan paduka Penemban Bremana Kandha. Wilenging saking menika Penemban, kula mboten badhe nanjihaken perkawis menika, namung kula nyuwun tanggel jawabipun Rama Penemban Bremana Kandha. Supados samangke saged nuturi dhateng putra paduka inggih menipun Bremanawati, anggenipun estunipun sampun minengku garwa dening Prabu Sastra Mardhapa. Ingkang mestinipun kedah leladi dhateng kula lair miwah batosipun. Nanging nyatanipun inggo sepriki dereng saged ngladosi dhateng sak tataning pawestri ingkang sampun pinengku garwa dening kakung. Aduh.
Anak Prabu, kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah, mbok menawi anggenipun dipun garwa dening anak Prabu menika, anak kula tasih dereng jangkep yuswanipun, mila nuwun sewu lagak lagu-lagianipun ngados dene lare alit. Kula suwun jengandika anak Prabu supados sak mangke sabar. Dangu sangseaning dangu kula kinten anak kula pun Bermanawati saged lan purun ngladosi dhateng jengandika. Mangke menawi mboten purun tuwin sajak ewa. Malah agengipun sumisih menawi panjenengan caketi sampun panjenengan ingkang nganggitik dhateng anak kula pun Bermanawati nanging kula piyambak ingkang badhe nggitik dhateng anak kula pun Bermanawati supados tuwajuh minangka pawestri ingkang sampun minengku garwa ing kakung anak Prabu. Rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna Balwacana kala saru pelajaripun mban taman negaring Kandhaswari mlajar minggah wonten ing Datraya mangono pangudas manira obat sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Iki rak emban taman to kasinggihan mekaten mlayu-mlayu tanpa tinimbalan dening panjenengan ingsun teka munggah ing Datraya wigati apa ngaturaken ketiwasan Gusti bilih nalika semanten kula jejagi wonten telengking taman sawetawis wekdal nyatanipun karining taman boten dipun bikak dening ingkang garwapun Dewi Bermanawati mugi andados ngawuningan bilih wonten salebeting taman Dewi Bermanawati sak pejagong kaliyan satunggiling priya. Monggo sareng kula midhangetaken ing ngriku sami paring pangandikan. Priya kala wau boten sanes ingkang namipun Raden Narayana sinuwun mugi andados ing kawuningan paduka dalah. Bapa Panembahan, sampun ketingal bilih ingkang putra menika boten tresna kaliyan kula ewadene. Semanten ageng katresnan kula kaliyan ingkang putrapun Dewi Bermanawati. Samangke wonten nemban ingkang matur dhateng kula bilih taman wonten maling aguna ingkang mantun anggebang dhateng Prameswari Kandhaswari. Kula nyuwun tanggul jawabipun Bapa Panembahan supados saged panjenengan ngemutaken dhateng ingkang putrapun Bermanawati bilih estunipun piyambakipun sampun minangka garwa dening Prabu Sastra Mardapa. Oh alah nggih. Anakku Bermanawati lah kok kaya ngono lelakonmu nyuwun pangapunten kepareng mlebet wonten taman sinuwun. Sepira gedhening ngantresnanku kelawan sira wong ayu. Ya nadyan lagi sak pejagong sedhela wae rasane kaya wis gathuk, rasane kaya wis gambuh jroning ati. Malah rasane aku ora kepara bali marang Bali Wismaku mung kepengin mapan ana ing kene. Semanten ugi kula Raden mboten kinten babar pisan nembis pisan nalika semanten pinanggih kan panjenengan eka mlebet wonten telengking taman. Jebul nyatanipun panjenengan ingkang sampun kawasa ngrabosa dhateng manah kula wis kasan kanyut kalimput kaprawasing asmara. Obat ngalah badhe kula matur nuwun terus paduka Raden. Ya piye njana luka prapteng delan mboten wonten priya ingkang keduka saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitan kula kejawi namung paduka Raden Narayana. Ya semono uga aku. Upama dewa ngeparengake lan kowe kuwi dudu bojone Prabu Sastra Mardapa mesti tak boyong saka taman kene. Nanging gandeng kowe iki garwa Prameswari negara ing Kandhaswari. Mula gandeng aku wis sawetara mapan ana ing taman lan kowe karo aku wis nglakoni suwiji-wiji ing setemene ora digeparengake dening dewa. Ewa semono merga saka gambuing rasa tresna kabeh mau ngalahake sak kabehe. Inggih mila mekaten.
Mula ana tetembungan jagung bakarane. Tegesipun menapa? Tanggung perkarane. Bat-obat. Menawi mangke sinuwun Prabu Sastra-Mardhapa mlebet wonten ing tamanan panjenengan kadenengan anggenipun ngggebang ingkang rayipun Brahmanawati menapa panjenengan wantun tanggel ora sawedi. Tresna abot sanggane. Bebasan kaya wong nyangga bumi. Merga tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Mekaten Raden. Ya. Yen ana pawongan utawa nayaka punggawa negara ing Kandaswari ingin mlebu ing taman kene bakal tak adepi. Aku ora bakal mungkur, ning bakal tak ungalake dadaku Brahmanawati. Apa iki jejaka sing wani nggébang karo anakku wadon? Lho, iki sapa? Yen kowe takon karo aku pujangga negara ing Kandaswari Begawan Brahmarakanda. Brahmarakanda kuwi bapakne Brahmanawati. Kuwi sing nang mburimu kuwi anakku Prameswari garwaning Prabu Sastra-Mardhapa. Bagus citramu Raden nanging picek mripatmu. Kowe wong budhek kowe ora nyawang marang kahanan. Jagat iki digelar ora ming sak godhong kelor. Nanging jagat iki jembar. Lah kok dadi kowe wani nggébang karo garwaning Prabu Sastra-Mardhapa jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Sadurunge kowe tekaning mati gage kowe ngaku sapa? Bapak Penemban. Ing mestinipun kula menika nyembah dhateng paduka jer panjenengan menika tiyang sepuhipun Brahmanawati. Nanging gandeng panjenenganipun Bapak Penemban menika sampun sugal pangendhikanipun dhateng kula. Lan mestani kula menika tiyang ingkang lepat, pancen kula akoni kula lepat. Ning nyuwun pangapunten. Nyatanipun ingkang putra mboten nduwa dhateng katresnan kula. Malah tinampi kanthi suka legawaning manah. Ateges menika keplok sampun tangan kalih. Wonten pundi purukipun wong sing wis padha tresnane kok dadak dialang-alangi menika. Inggih kedahipun ngila menika Prabu Sastra-Mardhapa. Duwe bojo ora tresna karo sing lanang kok nekat wae menika nek cara kula rak ngisini-sini to. Cara kula mirang-mirangke. Lah mbok ya wis nek pancen Brahmanawati menika mboten tresna kaliyan pun Sastra-Mardhapa, piye carane dipegat apa piye? Ora kok terus sak kepenake dhewe terus dikurung ning Taman Sari. Putra panjenengan menika kesiksa lho. Ora weruh kahanan njaba meneng taman dikurung bae karo putra mantu sampean sing jeneng Sastra-Mardhapa niku. Kowe pancen wong lanang pinter omong kowe. Jenengmu Narayana to? Iya, dasar kepara nyata tak jabel basaku. Kowe mbalekke anakku wedok apa ora? Ora mbalekke anakku wedok aja kelakon dosa. Kowe mati dening aku. Taunana Windana ora bakal tak balekke marang sapa-sapa nadyan sampeyan wong tuane. Nek sampeyan ora entuk anakmu, pinengku garwa dening Raden Narayana. Ayo, arep kepiye wae bakal tak lakoni. Padangane wani petengane apa meneh? Ngejak sing kepiye aku manut karo Bapak Penemban. Brahmanakanda. Oh, getak kamprung mbuh tibamu kowe. Panjenengan mentala dhateng Raden Narayana wae tobat. Bapak Penemban, kula menika istripun boten tresna karo Prabu Sastra-Mardhapa. Gandeng samangke kula sampun pikantuk wating manah kula inggih menika Raden Narayana aku manatipun gedak kamrung kados mekaten. Panjenengan menika mangke badhe kewirangan, Bapak, panjenengan badhe kewirangan. Oh sik ta. Wong wedok yang wis tresna malah ngungkuli wong lanang. Nekate sak penake dhewe. Terus aku tak takon karo kowe kok aku kewirangan mergane apa? Wah tobat. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula. Kok gelis ta? Wis kuwi tenan apa piye? Estu Rama Penemban, estu monggo to kula aturi mresani piyambak. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula Penemban. Aduh anakku nggih. Lagi tepung sedhela kok kowe iki ya wis pasrah to ya.
Monggo Raden Narayana ya durung karuan papan dununge kuwi menyang endi wong aku ya urung tau anuh. Obat kula nyuwun kados pundi mrembat gesang kula kados pundi. Iki nek nganti kawanguran dening Prabu Sastra Mardapa kowe mesti nampa pidana merga kowe ora tresna malah kowe ngladeni karo wong liya. Mesti murka penggaling Prabu Sastra Mardapa. Isa uga kowe dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Aku ora bakal mentala nek nyumurupi anakku kok dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Tinimbangane kowe dadi uwuh ana ing negara Kandhaswari kene. Ngibarate kaya dene wastra lungset ing samperan sarah mungguing lautan. Wis ora ana ajine apa-apa. Kowe aulung tak lungake saka papan kene mbok tibamu golek urip dhewe Bremanawati. Bremanawati wonten pundi? Bremanawati nuwun sewu nggih, Nger. Kula tak matur kalih panjenengan. Anak kula sampun boten pantes dados garwa panjenengan. Lho, sebabe anggenipun ngladosi dhateng maling Aguna menika kala wau sampun kliwat. Lho, kliwatipun sampun nglampahi satataning tiyang bebrayan. Lan anak kula Bremanawati sampun ngandhet jejabang utawi winih. Winipun maling menika kala wau. Lho. Lajeng sakmenika wonten pundi? Kula getak anak kula kamprong kajengipun wonten pundi papan dunungipun. Waduh, Penembahan. Monggo prastian kula gandeng ageng tresna kula kaliyan Bremanawati metenga ora apa-apa. Oh, la piye kowe? Ya wong gedhe tresnane kuwi ya wis kaya ngono kuwi kok. Kula nyuwun ijol. Kula nyuwun lintu. Menawi jengandika Bapa Penembahan mboten saged maringi lintu kinarya prameswari wonten negaring Kandhaswari, kula mboten nrimakaken. Mila kula nyuwun lintu. Aceh. Ngaten nggih. Inggih. Monggo lintu sak bobot sak traju kaliyan ayunipun anak kula menika jagat namung setunggal. Sinten? Mboten sanes kejawi namung putri ing Madukara Dewi Wara Sembadra. Kula nyuwun Sembadra dugi Kandhaswari. Nek sampeyan ora iso mboyong Wara Sembadra, aja takon dosa. Siji, sampeyan kula patrapi paukuman gedhe kula ora anggep pujangga negara Kandhaswari Begawan Brahmanakanda. Ing Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Oh, dasar pandhita lantip panggraitane. Mila sigra apatrap semedi megeng napas kang nupus. Ana ganda datan ninganda, ana rupa datan kadulu, ana swara datan dipun midhangetaken. Ical wujuding Begawan Brahmanakanda salah kedaden nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Penembahan kok salin wujud nalendra. Ngerti ya, Nggih? Iki srana aku bakal bisa mboyong kelawan Dewi Wara Sembadra. Salin wujud nata Ndrawati. Maladalah. Lajeng paringipun enten ana ning Praja Kandhaswari aku tak budal lumarep ana ing kasatriyan Madukara. Monggo yen Sembadra iso tak gawa, tak aturake marang panjenengan anak Prabu Sastra Mardapa. Waduh, matur nuwun Bapak Penembahan. Monggo. Ing ngatos-atos mugi-mugi lebda ing karya. Ya, aku njaluk pamit nggih anak Prabu ing ngatos-atos Bapak Penembahan. Gawe cumeplong rasane atiku aku ngaturke bekti katur. Ya, ora Sembadra ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat
ana wigati apa dene Kakang Prabu rawuh ana ing kasatriyan Madukara Sembadra. Eman banget ing atase kowe kuwi putra satra ing Madukara. Mongko pendak-pendak tansah tinilar dening guru lakimu ya kuwi Si Arjuna. Iya. Pon Kakang mapan ana negara Ndarawati rumangsa ora mentala nyumurupi marang kahananmu. Mula praptanipun Kakang ana ing kasatriyan iki sayekti mung kepengin boyong marang sira Prapteng Ndarawati. Sabab yen nganti kawanguran dening wong akeh Janaka ora ana mongko Sembadra mapan dhewe ana ing kasatriyan Madukara. Kuwatir penggalipun Kakang yen ta ana wong-wong kang kurang tanggung jawab bakal nggonjak marang sira Yayi Wara Sembadra. Mula kang sangka kuwi, ayo Yayi ndak kanthi sawetara mesanggrah dhisik ana ing negara Ndarawati sinambi ngenteni praptaning garwamu rawuhing garwamu. Yen to pancen kaya mengkon aku mengkari manut marang ngersaning Kakang Prabu. Ayo Sembadra bareng sak lakuku. Ayo Kakang, aku nderek karo Kakang Prabu Kresna. Om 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 Tobat gumun aku ing atase Kakang Prabu Ndarawati rawuh ning kasatriyan Madukara lah kok ora nyendu ora ndhawuhi kalan Warasa Kandi malah sajake ora melu marang Panakawan rasaku kok ora kepenak Kakang Semar kula dhewe ya gumun biasane Sinuwun Ndarawati niku mesti ndhawuhi dhateng kula ndhawuhi dhateng anak-anak kula luwe-luwe Sinuwun Ndarawati niku ora sahabat karibe Petruk. Karo Petruk kok mboten nyendu, mboten ngruruhi. Aku ya gumun nek. Biasane nek gojek karo aku ki gayenge kaya ngono. Iki kok tanpa ndhawuhi karo aku. Tobat. Saja Cupriya teleng atiku. Aku tak sowane negara Ngamarta tak aturke lakon iki Kakang Semar Prayogi Ndara. Yo. Lah isa. Blandang terus. Waduh, lah kok kaning ayo temen urip kita. Digetak dene wong atuwa kita dhewe nganti kontal kaprapal kendang kapracundang. Tiba ning tengahing alas. Nganti ora eling Purwadasina kita nguwatake jabang bayi. Pekik warnane jalu. Ngene. Wah, lah Bermanawati. Ndak sabda elinga, Nger. Elinga, Cahayu aja kaya ngono. Anakmu wis lahir, Cahayu. Ngaturaken sembah mapek di kula kunjuk pukulun. Ya. Kula nyuwun mangapunten, ora dadi ngapa. Kita tiba digetak wong atuwa kita Bermanakandha. Inggih. Nganti tiba ning tengahing alas. Keparenging Jawata kalihane jagat gawaning para dewa nadyan lagi sawetara. Winih ing manjing ana ing guwa garba kita nanging wis bisa mbabar wujud jabang bayi. Inggih pukulun. Iya. Wow, lah wedok ngono kok. Lho. Mboten pukulun menika jaler. Oh, mengkurep ta kuwi. Tak kira nek wedok jebul mengkurep. Inggih, ya ora ngerti kok ya. Lanang, inggih menika jaler. Ayo meh padha ya ngene ya. Bermangane. Pancen mesti kudu kaya mengkono kan dadi lelakon kita. Kita aja kuwatir. Dewa nekseni lamun iki putrane Narayana utawa Nalendra Ndarawati. Inggih pukulun.
Lajeng kula kedah kados pundi? Kowe aja kuwatir. Anakmu gendongan. Inggih. Mong sadurunge kita gendong, apa mbok keparengake anakmu ndak gege, tegese tak siram banyu gege supaya enggal dewasa. Kula semanggaken dhateng Paduka supaya iso njaga kelawan ibune nggone mapan tengah alas, nggone goleki lan wong tuane. Kula semanggaken, pukulun kula semanggaken. Ya, kaya ngapa coba banyune gege bocah iki meninggal dewasa ya Brahmanawati. Nun inggih ngestaken dawuh. Pepindhan Bu Kulun dene Paduka sampun nanggih dhateng Atmaja kula. Iya. Ah, bagus. Ya mung bedane karo wong tuane nek wong tuane iki mbranyak receh pangandikane ning bocah iki lah kok luruh kaya ngono. Inggih. Bu Kulun, tobat malah anak kula sampeyan sampun saged. Anta wacana kados ditaswanta. Ya iso merga ulun paringi daya kekuatan bisa omong lan ngerti tata krama. Keparengi dewa pancen kaya mengkono. Inggih. Menika sinten Bu Kulun? Iki ibumu, Brahmanawati. Anake Brahmana Kandha kuwi mbahmu. Anane kowe tekan alas kene merga ibumu nalika semana laku bedang karo Raden Narayana ya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Wekasan bapakmu isin mbahmu isin digetak. Kontal ana ing tengahing alas. Mula kita kuwi anak Raden Narayana ya anak Prabu Kresna. Lajeng lari menika badhe dipun paringi tetenger menapa? Sinten Bu Kulun? Ah, gandeng wis ora iki urung ketemu karo bapakne, mula ulun ingkang paring tetenger marang bocah kuwi. Sinten Bu Kulun? Saksenana ya Brahmanawati. Anakmu iki bakal tak paring tetenger Bambang Seketi. Ora nggo jumurung lho ya. Bambang Seketi. Nggih. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula kedah kados pundi? Mlaku ngulon bener parane kene aja menggok. Mengko kita bakal ketemu kalawan bojo kita, ya kuwi Raden Narayana Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Wis kono. Seketi kula wonten paring dawuh. Mbokmu jaganan aja nganti digodha dening sapa wae supaya enggak ketemu karo wong tuamu. Nyuwun pangestu Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kana mangkat to. Mun nggih, kula nyuwun pangestu Bu Kulun. Ya, kana Brahmanawati sing ati-ati. Mboten mangling Koko Prabu. Ndarawati teka ngagem busana cara kasatriyan. Ya, Arjuna. Aku ingkang prapta. Kenging menapa katingal dawah saking Dirgantara. Yen tak critake mestine bakal dawa lakone. Kenging menapa Paduka sakmenika mboten waloka dhateng Kang Rayi Arjuna. Ndarawati bakal dibedah dening Prabu Sasramardapa. Nalika semana aku ndhisiki supaya gawe murkaning Prabu Sasramardapa ning negara Kandhaswari. Nanging lah kok jebul wong-wong negara ing Kandhaswari mau pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik nggonku gawe kamurkaning Prabu Sasramardapa, srana aku angewat marang garwaning Prabu Sasramardapa. Konangan karo Brahmana pujangganing praja kang aran Begawan Brahmana Kandha. Tumuli aku digetak kontal tiba adoh tiba ning mapan kene. Janaka kepasang Yogya katuju ing ngene. Ayo Yayi, aja nganti kesuwen. Dina samengko ewang-ewangan pun Kakang ngadepi mungsuh saka negara Kandhaswari. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Jlamprong bola-bali minggat. Gawe bingunging wong tuwa nganti mbarep utusan karo aku kon goleki. Wah. Kudune aku wis leren ning Jodipati ndak duwe kewajiban goleki cah edan. Pendak-pendak minggat. Tobat. Raden, Kakang Mas, kula ingkang sowan, Raden.
Sri Kandi. Inggih kasinggihan mekaten Kakang Mas. Petro. Nggih. Bagong. Nggih. Ana apa? Sri Kandi apa kowe doyak-oyak Petro? Wah. Ora gawe masalah to. Kula niku nderekke Ndara Sri Kandi ora kok ngoyak-oyak Ndara Sri Kandi. Eneng apa? Ngaturaken triwasan nalika semanten kula jejagi wonten Kastatian Madukara nenggo dhateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra. Awit tinilar dening Pangeran Arjuna. Nanging dumatan boten kanthi kanyana-nyana rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati nggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Paring dawuh bilih nedhi amboyong dhateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra. Nanging wonten petangan ganjil ingkang kula sumerpi Raden. Pedungan ganjil piye? Kula mboten dipun saruwe dening Kakang Prabu Kresna, panakawan mboten dipun saruwe dening Koko Prabu Ndarawati. Tumulyagan kisah saking Kastatian Madukara, kuwatir ing raos sing manah kula menawi Kakang Mbawara Sembadra menika dipun dusta tuwin dipun boyong dening panjalmaning mangsa ingkang memba Nalindra Ndarawati kula semanggaken. Wah, lelakon aneh-aneh wae. Sing aneh iki kae ya, Gong. Heeh. Urung ngerti nggone nyolong sapa kok terus bladat kanggo rak ming mandeg rak nuthuki sirahku mingan. Petro, ora omong, aku kok nendi. Ha wong kok urung ngerti nggone kok kanang kae sok ngono kae. Sing penting ditek kecekel sik. Mangkat ndak ketang radong arep mangkat nendi? Ah iya. Tobat. Aku dhewe ya ora ngerti Petro menyang endi bakal goleki Kakang Mbawara Sembadra ning aku percaya Raden Werkudara luwih limpat lantep anggraitane. Wah nggih. Wis kono masa borong. Sawan ajeng temu ndi? Awar ngaso. Aku lho, kowe ngaso njaba. Wo. Seradil. Kait iki. Ora ninggali kon ngaso njaba. Apane ora kok ninggali. Ah golek elek-elekan ya to ya. Duapure Bagong ora. Yo kok yo ditututi Ndara kok yo. Bapa Panembahan. Wonten dawuh sinuwun. Wanita slisting warni menika lintunipun anak kula ingkang sampun kula getak kendhang kapracundhak. Inggih menika ingkang namipun Wara Sembadra kinarya lintu garwa panjenengan anak Prabu Sastra Mardapa. Waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bapa Panembahan wonten dawuh nggih. Nyuwun sewu lho. Yen ditanding karo anakmu kok peksa isih pilih kiki. Angke mila menika kula menika rak matur lintunipun kedah langkung sae. Monggo nyatanipun menika putri ingkang sampun kondhang kaloka mboten wonten timbangipun. Nanging ngaten kula ngaturaken panuwun Bapak Panembahan sami-sami nggih sami-sami. Biak. Nalindra Kandhaswari. Prabu Sastra Mardapa. Ya, dasar para nyata iki sapa? Satra ing Madukara Raden Janaka. Lho, Raden Janaka dasar para nyata. Siji, kowe wani bakal mbedah negara Ndarawati. Angka loro, kowe nyolong bojone Janaka. Ndawes padake garwaku Wara Sembadra ning kene. Ayo, nek pancen kowe iso mbedah dadane Janaka, Sembadra, kukupen Ndarawati. Dadi kukupaning Ratu Prabu Sastra Mardapa. Metu njaba keparat. Bagusmu bagus. Ning sak ngisoring delamakan kelakuanmu. Kowe arep mbedah negara Ndarawati kuwi kagungane kadangku sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Teka malah kowe luwih njejemberi pakartimu kuwi nyolong bojone Janaka. Ayo sirnakno sing lanang dhisik. Sing wedok kukupen jebol dadamu parat.
Janaka? Malah lingsem. Lho, isin piye? Kula sampun sumbar. Nanging nyatanipun Prabu Sastra Mardapa menika mboten kenging dipun sangga enthek. Siadi kalah. Inggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Lah blai iki. Lah banjur kepiye? Mongko anane mung Siadi karo pun Kakang. Lah nek Siadi kalah terus piye cara coba? Apa pun Kakang kudu maju dhewe ning pabaratan Arjuna? Ngopo piye? Minggat ra tau omong. Mbarep goleki sing dikongkon aku. Wah. Ngeselke wong gerang. Wis Werkudara wis. Iki yo ngopo? Nutut iki. Nek aku ora nututi tenan wah ora ana sing gayengke. Ora butuh digayengke. Endo. Ngerti nek arep ditrothok. Udus. Sorry ora. Ora Kudara wis aja nyengeni Janaka. Ning iki ana perkara. Perkara apa? Ndarawati arep dibedah ratu saka ing Kandhaswari jenenge Prabu Sastra Mardapa. Sawa sing arepani bedah Ndarawati? Prabu Sastra Mardapa. Janaka tak gol-gol dadi jagoning Ndarawati ning kalah karo Prabu Sastra Mardapa. Wah, menungsane menyang endi? Jarene Sri Kandi malah Sembadra barang ilang. Koko Prabu, Wara Sembadra mapan wonten negari Kandhaswari dipun kukuh Prabu Sastra Mardapa. Lah dalah, lah kok malah werna-werna lelakone ora Kudara jaluken paten ana Sastra Mardapa. Yo. Sapa iki? Wara Kudara. Kowe mboyong Sembadra. Sapa? Prabu Sastra Mardapa. Kowe sing arep bedah Ndarawati, sing ngukup Wara Sembadra. Dasar kepara nyata. Ayo, matna sastra jendramu. Wateken aji jeneng kowe jeneng Pak. Wah. Ayo, amu tegane iki. Weh. Ta jenengane ngono iki ta. Wegah aku ameng dibodhuk terus arep nglekar tak. Ngono kok nesu. Marai ora imbang. Cangkemmu. Wah, aku jane sarwa pekewo. Ha pripun? Pedro, Nun. Sastra Mardapa tak tendang ora apa-apa. Ha firkek mboten. Aku nek ora serius das-des iki. Ditenang ora apa-apa. Ora apa-apa. Wah, dian. Koko kacamata. Wah, iki cangkem apa to ya? Kon serius kok angel lho. Lah nek ora serius ki das-des e. Ora temomo. Dian ampuh tenan. Rupane kaya apa to Sastra Mardapa? Ratune ming cilik ning Digdaya. Elok tenan. Oh nika to? Sing joget-joget niku to? Iya. Numpak jaran? Ora. Sik gah aku. Kose to? Apa kok dados-dados to? Niki terus pripun? Kresna nendi? Nah, ngoten mawon mang tak goleke ora. Ngopo? Geng Rayi kalah. Werkudara ya kalah. Kalah. Kalah oke. Ngapunten. Wah, aku kalah. Kresna kakangku mangsa Budawa. Wah. Pitados mboten Koko Prabu Sastra Mardapa menika digdaya.
Lho lah piye iki? Lakon kok kaya napa lakon Ndrawati bedah Sembadra ora bali nek lakone kaya ngene iki njur piye coba? Iki sapa? Dipun tepangaken kula menika putri saking Kandha Swari ingkang sampun dipun sebrataken dening tiyang sepuh kula Prabu Brahmana Kandha. Nami kula pun Brahmanawati menika anak kula pun Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi inggih. Lah mlayu-mlayu madosi sudarmanipun anak kula. Lah bapakne sapa? Nalika semanten kula panggihan wonten ing taman tumuli tiyang sepuhipun menika nanem winih wonten ing kandhutan kula, lajeng kajenengan dening tiyang sepuh kula, lajeng piyai kakung menika kala wau dipun getak kontal samangke kula pisah kaliyan semah kula. Namanipun Raden Narayana. Ora kaya. Diar kowe. Kene. Kosek to. Petruk tak tapuki cangkemmu lho kowe. Jenenge sapa? Raden Narayana. Raden Narayana kuwi sapa? Sampeyan ampun kaya Gong Bagong. Halo. Kene Gong. Ada masalah? Kene tengok kene ana ratu kewirangan. Sapa ya mburumu? Iya. Kene tengok kene. Kene aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lare niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula caosi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika naminipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalindran dudu Raden Narayana. Sop sinten? Panjenengan sinten? Kula Petruk. Petruk menika sinten? Petruk menika abdine Ingkang Rama, garwane Batobat. Kira Petruk kula nyuwun dipun tedaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sudarmanipun anak kula menika wonten pundi? Dos pundi kersanipun? Kowe iki ngopo? Ampun sok menolak apa yang sudah terjadi. Kudu diakoni. Niku malah mermira. Wah, bener Petruk. Werkudara meneng. Wah, wi jenenge ora merwira ya, Truk ya. Heeh. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Kene ya tenang wae. Kula blakake nggih. Aku isin ora usah isin jeneng ngono kuwi ora usah isin santai wae. Kula sing ngomong, sampean mingkari tenang mawon. Nek sampean ora iso nampa, kula sing ijab. Hus. Dapurmu ora. Sinten iki ora Petruk? Niki lho. Napa pasturyane pangling? Rak ming nganggo busana kanalindran karo busana kasatriyan to. Nek cara kasatriyan jenenge Raden Narayana. Nek pun dados nalindra menika jejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Batobat Raden panjenengan kok kendel kemawon nika dos pundi Raden? Ya wis ya Brahmanawati ya. Ya pancen nalika semono sing tumindak aku. Batobat nika badhe selak lho. Nika badhe selak lho sakit mana kula sakit. Ora aku arep selak. Kok ora nek mboten saged ngakoni kula akoni ya ora apa-apa. Kowe iki ngalup wae. Sapa-sapa arep dialup, sapa-sapa arep dialup ora sak penake dhewe ora. Lah witekno nek panjenengan kayane kok kabotan. Kayane. Mereka ingkang putra dipun wilujengaken dening Iwang Pilun Bathara Nrada tumuli dipun paringi tenger Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi. Inggih. Wah. Ya, Kang anake Sinuwun Darawati. Oh, jenenge Bambang Sekedhi. Kok ora gondrong? Ya men ora gondrong kok. Kok jenenge Bambang kudu gondrong apa? Oh, cuma jenenge Bambang kudu kuciran. Ya ora mungkin ora mesti kok ya. Ya wis.
Kabeh wis pancen pinesti tak tampa kowe tak anggap tetep minangka garwaning Natandrawati nanging aku njaluk syarate ya kudu ana. Syaratipun menapa? Sekedhi kula wonten paring dawuh Rama, aja nyeluk Rama dhisik. Aku celuken Rama lan kowe tak anggap anakku yen Alendra Kandhaswari Prabu Sasra Mardapa sak andane mati saka tanganmu. Nyuwun pamit. Glenes. Sampeyan ki ya ngapa to ya? Mbok wis gek tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora rak ming aku ya, Truk. Oh, pancen panjenengan niku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Cangkeme. Aku kan nek gocek kok terus nuthuki ngono kuwi. Cara dong daetane apa ya. Aku ora muni jempol ta jempol dilebokke driji kok nesu lho. Wah, tonton anake Kresna Sekedhi kae. Nggih. Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Anake Bermanawati. Putrane Nalendra Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, yen ngono kuwi ki anakku Kuwalon. Mati aku. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi. Nalika semantuna Nyayo Baskara ditimangsa ical wujuding Prabu Sasra Mardapa panjalmaning wahyu kamulyan. Nom-noman ngamuk nganti gawe geger negara Kandhaswari. Aku Bambang Sekedhi, kowe sapa? Aku Bremana Kandha. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Aku anake Bermanawati, anake Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semanten nganti kaya banteng ketaton tandange Sang Bambang Sekedhi ical wujuding Brahmana Kandha panjalmaning Bathari Sri Dewaning Boga Wangsa dhateng negari Ngamarta. Tinggal sedhela wis kelayapan tekan negarane wong bareng. Aku lunga ya ora kok aneh-aneh ning gayuh wahyu nyatane saiki wis kelakon. Malah kowe sing tekan kono-kono yen tepi jenenging bojo garwa estri
kuwi mbok ya sing demenakake. Ora sak penake dhewe. Apik lho. Sing kakung nesu kok mung dituleh. Ngono ta. Mung diencepi tok. Pripun? Aku diencepi Sembadra iki mesti ora kuat, Petruk. Sembadra nek wis menjep elok tenan. Aku tak mulih sik. Oh, Sembadra. Aming diencepi. Aku tak mulih sik. Ora usah mulih, esuk iki wayangan dhewe kok mulih ngono. Ora usah diperlok sing werna-werna. Kumpul kanca padha kanca. Lah dadak aneh-aneh. Gus, Dara arku Dara. Yo, Petruk. Mati aku. Aduh mati aku. Lho kok ora situ to? Ming tak gawe mengkilat. Ya Allah, Werkudara kok basane mengkilat. Ora. Borot jari kamu. Wah! Dara Janaka wis kondur, Darawara Sembadra pun kondur, Dara Kresna pikantuk kanugrahan putra Bambang Sekedhi kalian Dewi Bermanawati. Yo. Malah wayu kamulyan pun manjing negari Ngamarta, Dewi Sringgipun kondur. Yo. Kula ngertos Dara Janaka lekesan iku merga wis sumurup lan sumerep yen to memanoning praja Ngamarta uncat. Yo. Milang pun didukani pancenika wong lantip panggraitane. Yo. Purwamadya wasana wis kecakup sedaya manggih lancar nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula manggih karahadyan katentreman karukunan kabagyan lan tansah nampa barokah ing Wang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca anggenipun tansah ngrungkepi dhateng budaya menika tansah langgeng nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna ndara.